Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ingkang nomor 3 ben lengkap dados 3 mantun ngeten kula ngucap salam sedaya jawab tapi sederenge niku kula ke badhe nderek tanglet rumiyin karena sudah pasti tradisi daerah sini dengan tradisi daerah saya sudah pasti banyak yang berbeda. Kula nderek tanglet rumiyin tiyang Magelang niki masuk Magelang nggih? Tiyang Magelang biasanya nak pengajian kados ngeten diluk nopo suwe. Nak basa mriki suwi nopo suwe? Suwe nopo suwi? Suwi. Tiang mriki biasanya nak pengajian diluk nopo suwi? Suwi. Biasanya nak wonten penceramah minggah jam ya menten ngoten niku mantune jam pinten? Wah, masya Allah. Sampai maghrib ngoten nggih. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astaghfirullahal azim. Ya Allah, masya afdhalud dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit ditahlili. Kiai-kiai mriki nek ceramah nggih ngantos maghrib ngoten niku. Masya Allah, orang domble lambene nggih. Niku sing pertama, sing kedua kula nderek tanglet rumiyin. Biasanya tradisi tiang napa ibu-ibu ki diseneni kabeh kok. Biasanya nak tradisi tiang mriki sing ceramah lenggah napa ngadeg. Ya, jawab jujur sing kompak. Biasanya penceramah mriki nak ceramah lenggah napa ngadeg? Sing muni lenggah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing muni ngadeg tak dungakno sandale ilang. Tebene kok. Lah napa memang enak lenggah mboten ketinggal ta? Ya cobi mawon cobi. Pripun penak lenggah napa ngadeg? Ya wis. Derek salam sepindah malih sedaya jawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati sarta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Balurono, Baku, Batu, segenap warga desa Baturono.
sebelah kono marah-marah batu. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Salam. Duh. Salam napa Baturono? Oh, desanya desa Baturono, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara Indonesia. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Salam, Bapak Wiharyanto SHMM. Oh menika temat hadir. Insyaallah. Tepuk tangan kagem Pak Camat. Ingkang kawula hormati Bapak Dan Ramil Kapten Infanteri Susanto. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Salam AKP Darwan. Ingkang kawula hormati Bapak Penanggung Jawab Kepala Desa Bapak Kepala Desa Kuilah Bapak Didi Nurhandoko. Ingkang kawula hormati Bapak DPRD fraksi PKB Bapak Muhammad Fahrudin, Bapak DPRD fraksi P3 Bapak Haryanto MPD. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Dr. Andes Muhammad Baihaqi, Bapak Kiai Mudrik Murtado, Bapak Kiai Zainur Rahman, Bapak Kiai Ahmad Zainuri, Bapak Kiai Ahmad Faisal Murtado, Bapak Kiai Ahmad Hamdani, Bapak Kiai Nawawi Hambali, lan sedaya tokoh masyarakat lan tokoh agama di Baturono dan sekitarnya beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati pengurus MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Salam, kalian pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Desa Baturono, pengurus Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Desa Baturono. Ingkang kawula hormati Banser lan Garfa Kecamatan Ngulwar lan Kecamatan Salam. Ingkang kawula hormati tak lupa grup Qosidah Mai Devi musik religi saking Magelang mriki mawon. Alhamdulillah ya kok ayu kaya aku ngono. Lah kok mboten terima jenengan. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada siang hari ini kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab jasmani sehat? Rohani sehat, dompete sing dompete sing dompete ora sehat kula dongakne mantuk pengajian dompete kandel kabeh. Sing gadah utang mantuk pengajian utangi lunas kabeh. Amin Allahumma. Yang penting pada siang hari ini kita bisa bertemu yang semuanya kalau lihat sedoyo semangat. Jenengan mau lenggah tenggene mriki kawit jam pinten, Bu? Jam pinten? Masya Allah, lah ngoten niku sakniki sampun pegel napa dereng? Dereng, tasik tetep semangat nggih. Ya Allah, cuman ngeten Bu, semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing ora kepanasan karo sing kepanasan ke pahalae gede sing pundi? Padha. Amargi sing ora kepanasan mangkate dhisikan. Mangkane lungguh ning ngarep. Beda maneh karo wong teko keri tapi njaluk lungguh ngarep. Wonten apa kathah? Aku ngerti, pokoknya wonge saiki kudunge warna coklat. Pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna pink. Pokoknya nek ora warna pink ya kudunge warna ijo. Pokoknya nek ora warna ijo ya kudunge warna up. Sik, kedap ngeten. Kula briefing kawit awal nggih. Mangke nak pas ngaos kula tanglet kudunge werna apa, jenengan sak kersa badhe jawab kudunge werna napa mawon pokoke aja ireng. Soalnya nek wonge gawe kudung ireng berarti wonge baik hati dan solihah. Kecare kudung ireng, alhamdulillah.
ngaji awan alhamdulillah sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh ngaji awan alhamdulillah mangke ngiringine ngentosi kula komandung nggih baleni maneh ngaji awan alhamdulillah kepanasan alhamdulillah saged ngaji bareng lillah tambah ireng apapun kondisinya bagaimanapun situasinya tetap ucapkan alhamdulillah karena banyak sekali orang tidak bisa menggapai kebahagiaan karena hatinya tidak punya rasa syukur lisan ora iso ngucap alhamdulillah ciri-ciri orang yang sedang dalam genggaman setan ciri-ciri orang yang sedang dikuasai oleh setan salah satu target setan nek kepengen gudo menungso yang pertama kali ditarik adalah sifat syukurnya ono setan kok kepengin gudo menungso ora langsung digudo ngelakoni kemaksiatan boten kalem-kalem pelan-pelan pertama ono wong mangkat pengajian setan itu boten langsung pelan-pelan pertama wayahe pengajian kaya ngene ditarik dulu rasa syukurnya contohnya pripun kula paringi contoh ciri-ciri wong wedok ora pinter syukur niku dijak pengajian kaya ngene ora iso guyu blas dijak pengajian kaya ngene metutut ae. Niku wong wedok ora iso syukur. Dijak pengajian, "Ayo Mbak, melu pengajian." Ya. Lungguh nang kene, "Piye Mbak?" Iya. Ora iso guyu blas, mengko mulai ditangleti kalih bojone. "Lho, Dek, wis mulai, Dek." Wes. Lah lapo kok mari pengajian kok dadi jahat kaya ngono? Aku gak jahat. Ancene modelanku kaya ngene. Melu pengajian iku atiku lara, delok Mbak Tun gelange 5. Atine lara mergo napa kakean delok nikmate wong liya, ora fokus nang nggone nikmate. Berangkat pengajian kaya ngene, nek wong pinter syukur guyu disapa kali tiyang, "Nggih, Mbak. Melu pengajian, Mbak?" "Iya." Kan ngoten. Nak wong pinter syukur lho nggih. Nek ora pinter syukur, melu pengajian kaya ngene, ora fokus nang pengajiane. Fokus ndelok tanggane iki gelange ana pira iki. Bandingno nikmate dhewe karo nikmate wong liya. Naudzubillahi min dzalik. Sing penting kula jenengan golek keapian awan-awan menika. Sik desane asmanipun desa Baturono. Baturono niku artine napa nggih? Oh, Baturono niku baturi niku nggih. Kancani. Napa mboten? Oh, mboten. Ya wis ora sida. Lah nggih baturi, Baturono aku kan ngono. Kancani aku, kan ngoten. Napa ada arti lain dari Baturono? Apa jenengan ora ngerti? Wis ora ngerti wis melok ae. Wis ora apa-apa. Teng Baturono budal pengajian wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh awake lemu utange. Tegene mriki wonten sing utange akeh. Wonten napa kathah? Tidak usah bersedih, tidak usah bersusah hati. Wong gadah utang niku ora dosa, duwe utang niku ora dosa. Sing dosa niku wani utang tapi ora gelem. Teng basa mriki bayar napa nyaur? Nyaur. Kadang kan wonten tiyang niku wani utang,
tapi ora gelem nyaur. Wonten apa kata? Kata. Nek utangi mboten napa-napa gak masalah, tidak berdosa. Ana wong kan kadang butuh, kepepet orang duwe duit sampai ngutang. Ngutangi ora dosa. Sing dosa niku wani utang ora duwe iktikat baik gawe bayar, gawe nyaur niku lho. Ora ana niat apik gawe nyaur. Kadang kan wonten tiyang kados ngoten niku. Nek Rasulullah zaman biyen niku nate hutang, Bu, tapi dibayar. Bahkan Rasulullah itu pernah dimintai tolong orang untuk menyolati jenazah. Jadi ono jenazah disuwuni kali sahabat nyuwun tolong tenggene Kanjeng Nabi, nyuwun tolong Kanjeng Nabi niki disolati. Kanjeng Nabi jawab nopo? Wong iki duwe utang apa ora? Oh mboten gadah Kanjeng Nabi, urun. Tiang niki gak ada utang napa mboten? Gadah Kanjeng Nabi. Wonten warisan yang ditinggalkan? Ada Kanjeng Nabi. Ya wis, aku gelem. Kok utangnya bayaran? Ana wong ditakoki maneh, niki Kanjeng Nabi jenengan solati gadah utang napa mboten? Gadah Kanjeng Nabi. Oh ya wis, sing duwe utang iki kabeh sahabat kengken nyolati kabeh. Tapi aku ora melu. Aku gak melu. Kanjeng Nabi mboten purun. Gara-gara penyebabnya siji, gara-gara utang. Wong kari muni tang ae males ayo. Pokoknya sing melu muni tang tak dungakno rezekine tambah kathah. Sing ora melu muni tang ya tak dungakno. Wis pokoke urip ngono ae. Gadah utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh niku duwe utang tapi ora gelem nyaur. Rokok klobot gambare codot. Utang ngotot nyaure. Alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA Maladi. Wonten napa kathah? Ana wong utang ora gelem nyaur wonten napa kathah? Tiange nggih ndugi te mriki. Kudunge werna. Lho Bu. Wong wis kula uruki lho. Ke kula baleni malih, pokoke liyane werna ireng. Kita baleni maneh. Ana wong utang ora gelem bayar wonten napa kathah? Tiange nggih ndugi te mriki. Kudunge werna. Alah mbuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting ati ojo sampai lali ngucap alhamdulillah. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bu, jenengan kulinakne itu apa ya bahasa Indonesianya? Kulinakan. Ya kulinakanlah pokoknya. Biasakanlah ketika mendengar nama Rasulullah disebut wonten sholawat Nabi, lisane langsung nyaut. Niku tanda wong duwe iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Shollu ala Nabi Muhammad. Shollu alaihi. Niku tanda wong duwe iman. Bahkan riyen malaikat Jibril itu pernah berdoa begini. Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan Rasulullah disebut, nama Rasulullah disebut, dia tidak menyaut. Lambene niki ora napa nak basa haluse lambe mriki napa? Congore niku ora nyaut. Lah jenengan ditagleti basa haluse lambe apa ora ana sing jawab? Napa? Cucuk. Oh tutuk. Nggih. Basane Magelang niki kasar napa halus? Oh halus nggih, masyaallah nggih. Ngapunten sanget bek menawa wonten bahasane kula sing saking pundi saking mriko kok kesane kaya kasar tenggene mriki kula nderek ngapunten nggih. Nggih, mangke panitia nek kepengin ngundang penceramah sing basane halus nggih monggo saking bangsa halus mawon. Ya ana demit kuntilanak wewe gombel. Dados Rasulullah malaikat Jibril itu pernah berdoa. Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Rasulullah disebut tapi lambe tutuknya ora nyaut. Lisane niku lho mboten nyaut, lambene ora muni. Sungguh celakalah dia. Diamini kali Kanjeng Nabi. Amin. Gara-gara mung jenengan ora nyaut, makanya biasanya ketika mendengarkan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ibu.
Jenengan sampun kenal kali kula napa dereng? Nek sampun kula mboten perkenalan. Nek dereng kula tak perkenalan. Lah jenengan muni sampun iku kenal teng pundi? Wah. Jenengan kenal tenggene HP. Perkenalkan dalam asma Mbak Umi. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi, Yu Umi. Napa tiyang mriki nek nimbali Mbak napa? Mbak, atau panggil kula anak wedok mriki nimbaline napa? Oh, Nduk. Nah, boleh nimbali kula Nduk Umi. Loh, malah biasanya kula nak Sumerap Jawa Tengah niku biasanya nimbali anake Nok. Nah, nggih. Mriki nggih wonten. Nok niku napa? Si Nok napa Denok? Oh, Denok. Nek Nduk niku kan genduk. Genduk Denok. Santri lulusan. Astagfirullahaladzim. Iki jane jamaah apa ya? Shallu ala Nabi Muhammad. Nak jenengan sampun pernah ningali kula tenggene HP, YouTube atau tenggene sosial media, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Jadi nek awal-awal ki mesti kula mau sholawat niki. Nek jenengan niteni kula nek awal-awal mengke sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya di tengah-tengah, mangke kula berharap grup sholawat My Devi Musik Religi purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Khusus sholawat niki, kok jenengan sing muni siap iku ya apa? Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya, sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Ngoten nggih Bu nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min lil bad riya Allah. Monggo. Allah Allah
Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida. Lah kira-kira sida napa mboten? Sida. Ciri-ciri ahli surga niku nglampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Saniki kula nderek tanglet, kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane karo HP-ne? Kathah pundi jenengan wiritan karo rasan-rasan? Kathah pundi jenengan ngedalaken zakat mal karo zakat mall? Magelang wonten mall nggih? Ya. Kira-kira ngoten niku tetep ahli swarga? Tetep ngotot kepengin mlebu swarga. Alhamdulillah surga gang piro. Disinilah pentingnya kula jenengan umpul-umpul kesaenan, umpul-umpul keapian. Ngumpulne keapian dadi wong sing apik, dadi wong sing ahli surga. Ternyata wong ahli surga niku wonten tengerane, Bu. Kok ana wong duwe tengeran niki, semerap tengeran. Tengeran itu tanda. Kalau jenengan tahu ada orang punya tanda-tanda ini, itu bisa jadi dia ahli surga. Apa tanda-tandanya? Yang pertama, wajhun malih. Napa menika? Wajah yang berseri-seri. Maksudnya berseri-seri niku napa wajah sing pripun kaya putih wajahnya? Mboten. Wajah yang berseri-seri itu dilihat dia menyenangkan. Dilihat menyenangkan itu kaya kurrota ayun, perhiasannya mata. Dilihat menyenangkan. Wajahnya berseri-seri niku wajahun malih, didelok menyenangkan. Jenengan nate mboten ketemu kali tiang niku nyenengno. Nak ketemu kali sinten mawon niku guyu. Halo Mbak. Arep nang endi Mbak? Kadang kan wonten tiang kados ngoten. Nggih napa mboten? Nggih, wonten. Ana wong niku penggaweane ketemu kali tiang disopoi kabeh. Ketemu kali tanggane, assalamualaikum. Ketemu kali dulure, assalamualaikum. Ketemu kali kancane, assalamualaikum. Seneng ngoten. Tiang mriki nek kepanggih kali tanggane nggih assalamualaikum, ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah gak percaya blas. Ana wong niku dilihat menyenangkan. Kepanggih kali sinten mawon disapa. Kepanggih kalih sinten mawon ora peduli wong iki sogeh, ora peduli wong iku ora duwe, disapa kabeh. Sumeh nek basane Surabaya niku sumeh. Nak mriki napa? Oh sami sumeh. Dadi nak didelok sumeh seneng ngono ya Allah, guyuan wong iki seneng ngoten. Kadang kan ono wong iku sumeh tapi pilih-pilih. Nek karo sing sugih apik. Nek karo sing ora duwe ora apik, elek. Wonten apa kathah? Tiang mriki nggih wonten? Wonten. Tiange nggih dugi to mriki? Kudunge werna Allahu Akbar. Kok kudung ireng kok kene terus ki piye? Padahal mau sampun kula sanjangi. Ana wong ki kadang pilih-pilih, malah kula sing sering nemoni niku ibu-ibu. Ibu-ibu iki kadang geng-gengan ra karu-karuan. Sing sugih kumpul sugih, sing ra duwe kumpul randuwe. Mengko nek karo sing sugih besti. Nek karo sing randuwe ora besti. Tiang mriki nggih kados ngoten. Tiange nggih dugi to mriki. Wonge lanang apa wedok? Kudunge werna Bu, ngapunten nggih. Sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok. Jenengan muni ireng iki lho akeh sing gawe kudung ireng, menika kudung ireng, mburi ireng iki ya kudung ireng akeh sing gawe kudung ireng. Ayo, kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang nisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur. Wonge ning dhuwur panggung. Wonge ten dhuwur panggung mriki. Wonge lungguh apa ngadeg? Ora ana sing ngadeg ning kene.
Shallu ala Nabi Muhammad. Wajhun malih itu wajahnya yang berseri-seri, wajahnya yang dilihat itu menyenangkan. Jenengan kok rumangsa misale, koyoke aku iki nek didelok orang nyenengno. Didelok tangga ya metutut, disapa kanca metutut, disapa bojo metutut. Jenengan nek kale garwane ngoten niku akeh guyune apa akeh metutute? Coba dijawab. Jenengan nek kale garwane ngoten niku akeh metutute napa akeh guyune? Akeh guyune. Alhamdulillah. Sakniki ibu-ibu meneng sedaya nggih. Iki bapak-bapak, ya jawab jujur, Pak. Yen jenengan sing kompak bapak-bapak nggih, ibu-ibu meneng kabeh. Ibu-ibu niki nak kalih jenengan niki akeh guyune apa metutute? Jawabe kaya wedi ngono metutute. Sebab wong wedok sakniki niku bahaya, Bu. Saking bahayane wong wedok sakniki, zaman biyen iku ngantos ana acara suami-suami. Saking bahayane wong wedok niku. Wong lanang sampai gak iso lemu. Jenengan delok lah bapak-bapak niki kuru lho. Kuru, nak basa kuru mriki napa? Kuru. Delok wajahe kuru kopiah sampai lodok kabeh ngono. Lah ya apa iso lemu? Lemu titik dibentak mencret maneh. Jadi wong wedok kan kudu menyenangkan, kudu guyuan, sumeh, nek ditimbali Dek, dalem. Ibu-ibu mriki nggih kados ngoten nggih? Alhamdulillah. Biasane wong wedok niku apik nak pas wayahe tanggal 6. Utawa pas bapak duwe duit. Nggih napa mboten? Makanya bapak-bapak harus mengerti tek-tekane wong wedok, carane ben wong wedok niku guyuan napa? Siji, kayak ono duit. Bar dikai duit, Pak. Sama nek tanggal 6 ngene ganteng kaya Bung Karno. Walah, barang tanggal tua kaya bungkusan. Kudu ngedol lah. Na'udzubillahi min dalik. Niku sing pertama, wajhun malih. Yang kedua, ana ciri-ciri wong ahli surga niku sinten menika? Lisanun fasih. Lisane api. Sing metu teko tutuk. Sing metu teko tutuk niki lho, sae. Maksudnya napa? Apapun kondisinya diperlakukan kaya apa kali tanggane. Lisane niki metune mesti api. Ana wong, ngapunten, ana wong kan kadang suudon, pikirane elek ae. Dimesemi karo wong. Nek wong apik, nggih Mbak, ya Allah wong iku lho sumeh. Niku nek wong apik, metu teko lisan api. Ana wong dimesemi karo wong. Nek wong elek, lisane elek, apa nantang ta? Ngoten. Mergo napa? Pikirane elek terus. Ana wong dilirik. Napa, Mbak? Kan api. Ana wong dilirik, apa ngelirik-ngelirik. Padahal wonge motone kero. Kan berarti pikirane elek sing metu teko lisan iku dadi elek. Biasanya jadi ngeten. Akhlak niku wonten kalih, akhlakul karimah kalih akhlakul madmumah. Nek akhlakul karimah niku akhlak ingkang sae, akhlakul madmumah niku akhlak ingkang waliane akhlakul karimah. Mboten sae. Biasanya bisa dilihat ketika kita shock. Sing metu teko lisan niki nopo? Ana wong lagi kaget, sing metu teko lisan, ya Allah, astagfirullah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berarti termasuk akhlakul madmumah napa akhlakul karimah? Karimah. Ana wong dikageti, tuar, kaget. Sing metu dadakno kewan-kewan sak kebun binatang. Berarti niki termasuk akhlakul karimah napa akhlakul madmumah? Madmumah. Sing metu teko lisan, wong sing ngapunten nyon sewu ahli surga niku ternyata sing lisanun fasih. Apapun yang keluar di dalam mulutnya, apapun yang keluar dari mulutnya adalah kata-kata sing bagus, kata-kata sing sae. Lah carane ben pinter ngomong bagus niki pripun? Berproses. Ora langsung.
Lah kula kulino ngomong semerap basa kulino. Kulino itu terbiasa. Saya terbiasa ngomongnya itu jelek. Kan ada orang itu lisannya jelek tapi hatinya baik. Ora peduli jobone apik, jerone elek, jobone elek, jerone apik. Sing penting kabeh diperbaiki, nek iso jobo apik, jero yo apik. Ana wong lisane niku elek, kula niki kulino ngomong elek, tapi kula apik kali wong-wong. Kula kepengen dadi apik lisane. Napa saged? Saged. Carane pripun? Carane berusaha. Sing akeh-akeh oleh ya Allah jare basane halus. Sing akeh oleh ngaji. Sing akeh oleh ngaji. Lah kula jenengan kadang dijak pengajian ora gelem. Ya ora pengajian kaya ngene, ya ngaji sak kersa, misale ngaji wonten rutinan tenggene masjid, misale ana ngaji kitab per 1 minggu sekali atau ngaji yasinan. Biasanya kan ibu-ibu wonten rutinan yasinan ngoten nggih? Ah wonten nggih? Per napa? Per minggu napa per 2 minggu? 1 minggu sekali. Alhamdulillah, jenengan tomot ngaji, ojo sampai ketinggalan. Kula niku seneng banget nek ana rutinan ibu-ibu pengajian yasinan ngoten, seneng banget kula. Sing ora seneng niku ibu-ibu nek melu pengajian niku pengajiane ora sepiro ngomonge. Gak kira-kira nggih napa mboten? Nggih. Nek sing mimpin insyaallah mboten. Soale nyekel mic. Afdhalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Anggotae la ilaha illallah. Sampean wingi wis nyawurutan durung la ilaha illallah la ilaha illallah. Lah bukane wingi mari dikirim anake ya sik la ilaha illallah la ilaha illallah. Iki engko mangane apa? Soto daginge tipis-tipis. La ilaha illallah. Wonten apa kathah sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Wong lanang apa wedok? Tiange nggih ndugi ten mriki. Kudunge werna ireng. Shallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya aja sampai kari oleh ngaji. Nak jenengan semerap wonten lagu ngeten. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ya Allah wong kari muni ji ae males ji. Yuk kaji. Pripun iki sampun apa lanjut? Ya ayo muni ji. Pokoke sing melu muni ji tak dongakno iso budal umroh. Sing ora melu muni ji tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Kita beleni maneh. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji ngertenono sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Sampun nemu nada nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat kedap. Sik ora terima aku. Sik kedap. Aku nyanyi ngoyo-ngoyo iki. Sing keri cokot boyo kono mek ngene tok. Ya melu muni. Iki sing nyanyi wis
melu sing keri monggo sedaya. Sing keri sebagian wis pinter. Sing keri cokot bae sing mburi. Lah kok penak temen. Ya yo melu sing keri sing muni sing keri cokot boyo melu muni nggih. Insyaallah. Lho, menika sing ngedang tiyang istri. Ya Allah. Mbak sinten paring asma? Oh, Mbak Devi. Masya Allah, mantep temen nggih, Mbak. Aku rono ben aku gendang, Mbak. Ayo jenengan muni sing keri cokot boyo. Sik, sekedap aja diringi dhisik, tak uruki dhisik. Wonten papat. Sing keri cokot boyo. Iki lurus. Sing kedua rada munggah. Sing keri cokot boyo. Iki ana mandeke sing nomor 3. Sing keri cokot boyo. Sing nomor 4 ana di. Sing keri dicokot boyo. Sampun saged napa dereng? Ayo coba, sik Mbak aja diringi dhisik, dhewean nggih. Yuk coba. Sing keri. Mantep. Sing keri cokot. Mantep. Sing ketiga. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Alhamdulillah. Mengke nek mantuk ditangleti tanggane pengajian oleh apa boyo. Cokot boyo. Pun saged napa dereng? Mangke nak pas sing keri cokot boyo tomot nggih. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Allah ya wis telat. Kok dadak ngowo kabeh. Mari muni sing keri cokot boyo ya meneng tok iki. Jane nak bar kula nyanyi terus mantun ngoten sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo. Udune. Wis aja muni baleni maneh. Wis baleni ping pindho iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki dados ahli swarga kabeh. Dados sing wajahun malih wajahnya bersinar. Lisanun fasih lisannya bagus. Sing nomor 3 ciri-ciri ahli surga niku tangane enteng. Maksudnya tangane enteng niku napa? Ora ngeplak. Oh, kok iso ngeplak iki lho. Enteng niku maksudnya gampang ngetokne sedekah. Lumo-lumo. Nak basa Magelang lumo napa loman? Loman apa lumo? Lumo. Lumo apa? Lomo. Lomo. Pakai o apa u? Oh pakai o. Lomo. Ahli swarga selanjutnya nggih menika ciri-cirine wonge lomo. Lomo. Wonge lomo. Kadang kan ono Bu, wong iku ya Allah medite juara internasional. Kula paling ora demen nek wong medit tok. Nyun sewu nggih. Biasane sing medit niku wong ora duwe apa wong sugih? Ayo coba dijawab sing kompak. Ben sing ora melu ki krungu kabeh. Ayo. Biasane sing medit niku wong ora duwe apa wong sugih? Rata-rata wong medit niku teko wong sugih. Duwite akeh tapi basa mriki nggih medit. Gek kadang-kadang Bu, sedekah wi ora kena dipadakno. Maksudnya ora kena dipadakno niki pripun? Jenengan tingali pitik. Nah, basa mriki pitik napa? Oh, pitik itu kecil ya. Nak basa Surabaya ayam niku nggih pitik niku. Nggih, pitik. Nek anake pitik arane? Oh, nggih nggih. Nek anake wedhus arane? Nek anake sapi arane? Jadi ora kena dipadakno. Jadi menungso niku nek loman dihargai wong, diajeni wong. Ana menungso sugih kaya apa tapi medhit. Ki ora ana ajine. Maksudnya pripun? Jenengan tingali petik
yang masih bertahan itu petek-petek yang bisa ngendok. Petek sing dietet-etet, sing disigari, sing di napa? Sing dipotong, sing dipangan niku petek-petek sing wis ora iso ngendok. Petek kok metundoke ya tetep dijarne urip. Petek ora iso metundoke dipangan ae. Sami kados kula jenengan sedaya nak kepengin diapiki kalih tiyang, jenengan nggih kedapi. Oh, kula niki asline loman, tapi meni wae lah ngenteni sugih. Nek saiki urung sugih ya ora iso loman, ora ana duwite. Nilai kecintaan Allah itu bukan terletak pada berapanya, tapi terletak pada persennya. Nek jenengan mboten paham ngeten. Ana wong loro siji sedekah duit 20.000. Sing siji sedekah duit 100.000. 20.000 karo 100.000 gede pundi? 100.000. Tapi sing duwite 20 ngekekno duit 20.000 mergo duwite kari mek 20.000. Sing ngetokno duit 100.000 niki ngetokno duit 100.000 tapi duwite ono 10 juta. Kira-kira nilai kecintaan Allah lebih banyak 100.000 atau 20.000? Masuk nggih berarti nggih? Paham nggih? Yang ngasih 20.000 dia memberikan 100% dari hartanya. Sing 100.000 dia memberikan 1%. Mongsi. Wong kari muniji ae lho. Mongsi. Pokoknya sing ora melu muniji tak dungakno entuk mambu basin. Lagi ngapunten iki lho ora ono 10% mboten wonten. Duitnya 10 juta. Sing menika 100% dia keluarkan. Makanya ono wong sedekah sithik. Ya ojo diilokno karena masing-masing kan punya kemampuannya sendiri. Nek empret, semerap empret nggih. Empret itu apa ya? Ya, burung empret itu loh. Empret. Empret nek dikengken ngendok, ya ndoke cilik, ora iso ndoke kaya pitik. Masuk nggih? Ana empret dikongkon ngendok kaya pitik ya ora iso. Ya ndondomi. Lu pancene nggih. Tapi nek ana pitik kok ngendoke cilike kaya empret. Ya berarti wis iku dinilai ora iso ngendok. Do you understand? Yes. Wah, tiang mriki pinter bahasa Inggris doyo nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nak bahasa Inggrisnya wete gedang napa, Bu? Oh, the ball. The ball. Nah, bahasa Inggrisnya kelapa muda. Wah, the gun. Nah, bahasa Inggrisnya tiba. Alhamdulillah nggih sak kersa jenengan. Bagedebak. Kula niki dhuwit kula kathah, tapi kula kepengin sedekah ki kok angel. Mergo kula niki pancen ora kulino sedekah. Biasane nek sedekah niki kula mesti nggih dhuwit cilik. Tradisi orang Indonesia. Tradisine awak dhewe. Nek ketok ana kotak amal mesti nek tiyang mriki nimbali anak lanange napa? Tolong jupukno dhuwit cilik, Nggih napa mboten? Nggih. Ana kotak amal ngomong ning gone anake. Nak, bukakno dompet ibu, dibukakno dompet. Ning jero ana dhuwit 100.000 karo 2.000. Ayo sing dilebetaken sing pundi? 2.000. Ya wis dadi tradisi kula njenengan. Dan tradisi itu harus mulai dirubah. Sedekah aja sak ikhlase, sak pantese. Jenengan misalnya rumangsa duitku ki akeh, berarti sedekah kudu luwih akeh tinimbang liyane. Oh, kula mampune namung sak menten, yo sak mono, tapi ojo sampai gak pantes. Do you understand? Yes, sapa? Kula niki medhit angel kula soalnya ora kulino. Ngeten mawon, kula wonten donga ben jenengan gampang ngetokne sedekah. Purun napa mboten? Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma paksa sedekah. Wis.
Sedekah kudu dipek. Nek ora dipeksa pripun? Ya ora iso sedekah. Sami kados jenengan ketika salat. Sampeyan ora salat, Mbak? Gak. Aku durung iso khusyuk nek salat. Jenengan ngenteni khusyuk niku lho kapan? Peksa salat sambil belajar latihan khusyuk. Padha karo sedekah, peksa sedekah karo belajar latihan ikhlas. Semuanya harus dipaksa biar terbiasa. Ono wong ora kulino nyekel mic, dikengken nyekel mic, saged napa mboten? Ya saged tapi angel. Ora kulino nyekel mic, ora tau nyekel mic, dikengken nyekel mic, ya gemet. Kengken napa mboten? Enggak, kayak kudu dipaksa dhisik, harus dipaksa dulu biar terbiasa. Jenengan gek koyo ngene iki nyekel mic ya butuh latihan, Bu. Nek ora latihan, ora iso. Sama seperti sedekah, ana wong sedekah akeh iso niku mergo latihan. Jenengan tingali, wau ana MC arek telu, lare-lare jekan. Koyoke jek adik kelas kula. Koyoke umure tasik eneman menika timbang kula. Enem-enem nyekel mic, omong-omongan ning dhuwur panggung ngeten lho. Ayo sakniki miki kula paringne jenengan. Kira-kira saged napa mboten? Mboten bisa, tapi perlu latihan. Perlu dipaksa dulu biar terbiasa. Sedekah awal-awal tak paksa. Engko mari sedekah, misale ora kulino sedekah dhuwit 50.000, jenengan biasane 2.000, sakniki ngetokno 50.000, tak paksa. Awale gemeter. Gemeter napa mboten? Gemeter. Engko nek wis kulino, brol. Amargi napa? Wis kulino. Wong iso niku mergo kulino. Orang bisa karena terbiasa. Do you understand? Yes. Maka dari itu setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong lho wajahnya berubah ya. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Saiklase tapi sak pantese. Ana wong duwite 100 juta, sedekah 2.000, pantes napa mboten? Mboten. Kok ana sing sedekah duit 1.000, nggih kula husnudzon saja. Siapa tahu pancen duwene ya kuwi. Lan jenengan kepengin dianggap Gusti Allah ra duwe apa kepengin dianggap soge? Nek kepengin dianggap soge, carane ya sedekah sak ikhlase tapi sak pantese. Do you understand? Wis aja yes wae. Pundi? Petugas kotak infak di mana? Mana? Damel nak mriki carane damel surban napa damel kerdus? Oh kerdus. Pundi? Oh ya Allah, nggih mripat kula. Monggo. Ayo mriki. Petugas kotak infak lewat mana masuknya? Monggo lah. Petugas kotak infak yang pegang baju yang pakai baju hijau, pakai baju muslimat. Sing damel baju muslimat pegang kotak infak. Oh, kalih sing kudunge werna ungu niku nggih baju hitam nggih. Kalih sing pakai baju hijau. Mbak-mbak atau ibu-ibu yang pegang kotak infak, tolong kotak infak jangan dilepas dari tangan. Jenengan yang jalan sambil ditingali ibu-ibu sing gelange gede tapi ngisi 2.000. Kejaluki maneh duwite masa 2.000. Monggo sambil jalan sambil kula ilingi sholawatan kalian Mbak Devi, leres nggih? Nah, monggo. Sluku bata lo sirama menyang Solo leh oleh payung muta Bye.
syukur panggung sergap ibadah sing kono golek duwe. Pripun sergap ibadah napa golek duit? Sergap ibadah ya golek duit. Sluku bathok ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta. Sluku bathok ela elo sirama menyang leh oleh payung muta. Lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip sergap ibadah. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada zaman akhir monggo ngakei zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zaman akhir monggo ngakei zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dikanjengi sedekahe diakehi muga dadi tentreme ati rezekine ditambahi. Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Sampun ngisi sedaya. Kok dereng? Loh, kok dereng? Lah pundi petugas kota infaknya teng pundi? Monggo petugas kota infak jalan ke sini jamaah niki. Soalnya tak delok sing ning ngarep-ngarep iki duwite akeh-akeh. Nggih. Loman kabeh. Alhamdulillah. Ya pon ngisi kota infak kalih ndonga nggih. Monggo tangannya diangkat. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin Bu. Beras akeh, duit akeh. Kira beras akeh, duit akeh. Amin. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duit akeh. Kanggo sangu lunga kaji. Temen iki sing dereng nate lunga kaji angkat tangan. Sing angkat tangan kula dongakne nang budal kaji. Ora iso budal kaji minimal budal umroh.
Sing ora tau mriko tapi gak angkat tangan tak dungakno. Wis pokoke urip. Kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi. Kula nyuwun tolong amine rada semangat. Mugi ya kula ndang rabi. Amin. Muga sing jomblo ndang rabi. Amin. Sing tuwa ndang cepet. Kok iso mati. Sing tuwa ndang cepet kaji Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada bi'illah Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada bi'illah Gimana ini belakang lanjut? Kota infak ke panggung 1. Kulontosi tak hitung sampai telu, nek urung sampai tutuk kene ora sida. 1 2 3. Tenang mawon. Pelan. Kok dadakne ngantos menek-menek ngono kuwi. Ya alhamdulillah. Kita deloke wong kene iki ya apa nek sedekah ya Allah 2000 ya Allah. Alhamdulillah nggih, ora oleh 2000 ke malah 1000. Alhamdulillah saya. Tapi ono sing oh, nak amplope. Kula kinten napa? Nggih, alhamdulillah. Nggih, monggo jenengan ngisi nggih. Monggo ngisi, nggih. Monggo sedaya ngisi. Sing ora nggawa dhuwit nyeleh kancane. Sing ora nggawa dhuwit nyeleh kancane mengko dibayar. Nggih, sak ikhlase tapi nggih sak pantese alhamdulillah niki warna biru Ibu. Alhamdulillah nggih. Nggih, monggo sing ora nggawa dhuwit nyeleh kancane. Oh nggih, ayo nyeleh ngono kabeh, nyeleh kene kabeh. Nggih, nyilih ra apa-apa, nyilih ra apa-apa. Ya alhamdulillah, nyilih mboten napa-napa. Ayo nyilih pisan. Ayo. Mengket dibayar. Sae lho. Lho ibu-ibu ki ngantos nyilih berarti kan effort sih. Nah, alhamdulillah. Mbak-mbak iki. Alhamdulillah. Niki berdua alhamdulillah. Ora Bu, kula nek mbak-mbak ya ora tega wae ora gablek dhuwit tok. Nek mbak-mbak ya mboten tega kula. Ya kene, kudung ijo sampun sedaya nggih. Alhamdulillah. Kudung abang sampun? Sampun. Kudung coklat sampun? Kudung ungu sampun? Sing dereng kudung? Endi wonge? Ki njaluk dhuwit. 1 cukup kurang? Kurang. Loro cukup kurang? Kok kurang terus? 3 cukup kurang? Niku sing muni kurang ngisi piro? 2000. Mboten napa-napa, sing penting sedaya ikhlas. Sing penting ikhlas sak pantese. Oh jenengan ugi. Awas ae 2000. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah 1000. Alhamdulillah. Kula angsal nyuwun tolong nggih Bu nggih. Menika sing lungguh-lungguh kursi ku dijaluki kabeh, Bu. Oh, sampun. Aja sampe ana sing kliwat iku. Iki bokonge kene ambek bokonge kene iki beda. Kene bokonge kene lungguh kursi penak, sing ning kene bokonge panas.
Duh, mboten napa-napa, jenengan kan di sini lenggah. Kula mau sanjang, semakin rekasa perjuangan seorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Sing lungguh kursi karo sing lungguh kene, ayo bokonge panas pundi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk napa dereng? Tasik kuat sedaya. Alhamdulillah. Kuat terus iki. Terus sampai jam Ki domble temen congorku. Sallu ala Nabi Muhammad. Siapa saja yang dirindukan oleh surga, tanda-tanda orang ahli surga, yang pertama wajahun maleh. Wajahnya berseri-seri, didelok menyenangkan, ditingali nyenengno. Sing kedua, sing lesane apik. Sing ketiga, sing tangane enteng. Enteng iku maksudnya loman. Sing keempat, nopo? Termasuk wajahnya berseri, hatinya juga baik. Hatinya bersih, ora tahu suudon nanggone wong. Begini Bu, kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake soli-solihah kabeh leres. Pengen anaknya apik kabeh leres. Anak sing apik biasanya teko wong tuane ya apik. Nek wong tuane ora apik, ora iso anak dadi apik. Lho tapi wonten lho, wong tuwa niku elek tapi anake apik kathah. Ono lho, wong tuwa niku apik tapi anake elek kathah. Tapi rata-rata anak akan mencontoh bagaimana orang tuanya berperilaku. Jenengan tingali lare-lare sing loman sing dermawan, biasane wong tuane ya ngajari loman. Bukan diajari itu bukan dinasehati, bukan. Sampeyan sing loman ya mboten. Wong tua niku ajarannya lebih masuk tenggene anak nek dicontohno. Kalau dicontohkan. Kula sering mengilustrasikan begini. Coba sekarang tangan kirinya semuanya diangkat. Kiri, sing kiri. Kiri. Sing damel istinja. Nah, kiri. Sekarang gini digerakkan. Nah, saniki kanan. Nek kanan iki gerakannya beda, bukan begini, tapi begini. Memutar. Putar pelan-pelan mawon, dirasakne aja guyu. Ki ora iso iki nek guyu iki. Ayo diangkat malih, pelan-pelan ketawal, dirasakan pelan-pelan. Memutar. Gerakannya memutar. Dirasakan lebih cepat. Sekarang taruh di janggutnya masing-masing. Yuk taruh di janggutnya masing-masing. Taruh di janggutnya masing. Kula ngomong nopo? Janggut lha nyekel bathuk kabeh. Kok kula ngomong janggut kok ngene kabeh. Lah terbukti kita lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Do you understand? Jenengan ngomong tenggene anak enak, nak, jamaah nak. Nak, salat nang masjid nak, tapi ibuke isu awan bengi sing dicekel. Anake budal apa mboten? Mboten, wong anak niku cepet niru contone. Buktine wong jenengan kula ngomong janggut, bathuk. Terbukti kita lebih cepat menirukan contoh. Orang-orang yang bapaknya penggaweane tenggene masjid, niki masjid asmane masjid napa? Baitur Rasyidin. Masjid bapak-bapak, orang tua yang bapak-bapaknya senengane tenggene masjid, potensi anak ikut ke masjid itu 80-90%. Tapi enggak, anak saya dolen, anak kula mboten nate tenggene masjid. Pancen ana wayahe anak niku kadang ora sadar, Bu. Tapi nek bapake tenggene masjid terus, anak niku eling. Iya ya. Bapak biyen kan senengane ning masjid. Bapak kan biyen nek jamaah ora tau ninggal. Mosok aku ninggal isin. Nak basa mriki isin napa? Isin malu. Gek ngapunten, nyuwun sewu nggih. Masjid mriki niki kan tak deloki bangunane apik. Kira-kira masjid mriki jamaahe sepi napa rame? Dijawab jujur. Masjid mriki biasane jamaahe sepi napa rame?
Sepi napa rame? Hah? Mboten tiyang mriki. Lho, lan jenengan tiyang pundi? Hah? Mriko. Waduh. Numpak pesawat. Lah sakniki jenengan titeni bangunan tenggene masjid jenengan biasane apik-apik tapi ora pati ana jamaahe. Sing ngadan tuwek, sing pujian tuwek, jamaahe sing komat, sing nyapu, sing ngepel, sing tuwek. Ah, dan ya ono yaene ora ana jamaah sing teko. Allahu Akbar. Nyawa pujian sak wen-wen ora ana jamaah sing teko blas. Ngono kuwi mergo napa? Mergo awak dhewe ora rumangsa butuh. Tidak merasa butuh. Sekali lagi kula ulangi, tidak merasa butuh. Kok saged kula ngomong ora rumangsa butuh? Sakniki ngeten mawon, jenengan pirengaken kula paringi contoh. Pengumuman bagi siapa saja yang besok ikut jamaah sholat subuh di masjid, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Ki udan deres ki subuh-subuh udan deres, jenengan budal apa mboten? Banjir sak dengkul, budal apa mboten? Ki awake jemek kabeh. Napa nak basa jemek mriki napa? Jemek napa teles? Teles awake teles kabeh, budal napa mboten? Iya, wong 17 juta. Lah selama ini kita tahu kan bukan 27 juta, 27 derajat. 17 derajat ora ketok rupane. Dikandani 17 derajat ora ana sing budal. Mas yo pujian kaya apa? Muslimin muslimat monggo salat ganjaranipun meskipun dikandani kaya ngono ra mempan. Ana wong pujian ganjaranipun 17 derajat ning omah nyauti bah 17 bah 18. Mergo napa? Ora rumangsa butuh. Makane awak dhewe niki kudu rumangsa butuh. Ora iso awak dhewe kaya ngene nek ora mergo Gusti Allah. Tidak bisa kita begini kalau tidak mergo Gusti. Tapi kula ya ana yang ini urip ya ora tau penak. Gusti Allah niku maringi kula masalah terus. Rasane urip ki ora ana nikmate. Awas, hati-hati, bisa jadi awak dhewe sing kurang introspeksi. Kurang oleh muni alhamdulillah. Sebab napa, Bu? Gusti Allah maringi kula jenengan masalah. Niku mergo kepengin cedhek kali kula jenengan. Nek ora diwehi masalah, biasane kula jenengan lali ndonga. Sakniki cobi kula nderek tanglet. Doa yang cepat diijabah itu doa orang yang sedang susah atau orang yang sedang senang. Orang yang doanya cepat diijabah, dijawab sing semangat nggih. Sampun ngantuk ta? Dereng. Kula bagi mawon. Bagi batese niki cagak setengah seret. Mriki regu A. Mriki regu B. Utawa tak walik wae. Mriki regu A, mriki regu B. Regu A. Doa lebih cepat diijabah ketika kita senang atau ketika kita susah? Semangat tapi lemes. Regu B. Doa lebih cepat dijabah. Jawel kancane ayo melu. Doa lebih cepat dijabah ketika kita senang atau ketika kita susah? Tepuk tangan untuk regu B. Semangat iki regu B. Regu A iki koyoke tuwa-tuwa ya.
Oh, regukan iki kalih bapak-bapak. Nggih. Pancene wong wedok karo wong lanang iki beda, Bu. Nak wong wedok niku orangnya ekspresif. Seneng apa susah? Susah ngeten. Bilang bapak-bapak lah wajahe metenteng kaya ngono. Nek seneng ya meneng, nek susah ya meneng. Wis beda. Perempuan kan ekspresif. Ngeten. Doa itu ternyata lebih cepat diijabah ketika kita senang. Keliru. Duh, boten ketika susah, boten. Kan ketika susah kita cenderung khusyuk, betul. Tapi berdoa ketika senang kita cenderung akeh laline. Mergo angel. Jenengan tingali, jenengan donga, ya Allah, kula kepengin rezeki kathah, kula kepengin gadah sawah kathah, kepengin kula gadah kos-kosan kathah, ben kula saged sedekah ya Allah, kula kepengin tumbas mobil, ben saya bisa syiar dakwah, sedekah nang kene, sedekah ning kono, sedekah nang kene, sedekah ning kono, barang diparingi mobil, rezekine lancar, sawahe akeh, duwite akeh. Lali ora sida sedekah, jalan-jalan rono, jalan-jalan rene. Nggih napa mboten? Nggih. Barang dikai usahane bangkrut, sawah didol, omah didol, mobil didol, kos-kosan didol kabeh nembe berdoa ya Allah. Nggih napa mboten? Awak dhewe niku marane nek pas ana masalah tok. Nak wonten masalah awak dhewe nembe mara. Semerap moro. Moro itu teko. Kalau basa mriki teko napa? Ya moro. Awak dhewe moro nang gone Gusti Allah niku nek pas wayahe seneng tok. Pas wayahe susah tok, pas wayahe seneng lali. Makane ayo ati ayo sing pinter duwe syukur nang gone Gusti. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Bisa silaturahim alhamdulillah, keluarga bahagia alhamdulillah. Ya Allah, kula ora duwe duit ya Allah, ora duwe duit alhamdulillah, duwite akeh oleh rezeki ditagih hutang ya tetap alhamdulillah. Sapa ngomong innalillahi ketara utang ora nyawuran. Makanya gek ngapunten nyuwun sewu aja lali tetep ngucap alhamdulillah meskipun uripe gak enak. Bu, ora ana wong uripe gak enak. Uripe jenengan gak penak iku mergo nyawang tanggane kaya-kaya uripe enak. Enak niku sawang sih. Betul. Jenengan delok uripe tanggane kaya penak, tanggane ningali uripe jenengan ya kaya penak. Lah ya enak ya urip kaya ngono ki cek penake. Ana wong ngomong enak ya dadi PNS. Benulan gajian. Mengko tua pensiunan. Jare PNS ya bener benulan gajian, tapi benulan ya totalan. Jare PNS iki kalau enak dadi petani. Dadi petani ku enak, ditandur-tandur dhewe, dipanen-panen dhewe, dipangan-pangan. Mengko nek ana sisae didol. Jare tani gak enak dadi tani. Ki nek wis kadung gagal panen rugine akeh, malah boncos. Iku lho enakan tukang potong rambut bendina nyekel sirahe wong. Jare tukang potong rambut gak enak. Tukang potong rambut iki bayarane titik. Iku lho enakan tukang pijet bendina mek-mek. Jare tukang pijet gak enak. Tukang pijet iku tugase ngilangno pegele wong, tapi awake dhewe ora ana enake nek jenengan bandingno uripe karo wong liya. Bakal nemu enake nek jenengan fokus nang gone nikmate dhewe. Kabeh dicoba karo masalahe dhewe. Jenengan ningali kula ngeten iki, enak napa mboten? Enak, karine kelemek ngoten nggih. Kula ningali jenengan penak. Cek enake wong kene iki pengajian. Dijak lungguh kaya ngene ya bokonge miring anan. Miring-iri, ana sing selonjor. Mboten usah ditekuk sekile. Masih selonjor nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kan penak. Enak niku sawang sinawang kok. Kelihatannya saja ketinggalan mawon. Nak jenengan semerap kula sering bawa lagu begini.
menungsa urip teng alam donya. Lah ki ora ana sing nyaut. Ya Allah nyaut timburine nggih. Ayo disaut timburine. Pripun iki sampun apa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? Ayo disaut timburine. Menungsa urip teng alam donya. Alam donya. Oke, enak suaranya ketutupan vokale. Ayo jenengan. Oke, ngapunten nyun sewu. Mbak enak. Alam donya. Sing jenengan teng alam donya. Keliru ora kaya ngono. Sik Mbak aja direwangi. Ayo jenengan sing semangat. Sakniki kula bagi mawon regu A. Menungsa urip teng alam donya. Allah. Regu B. Menungsa urip teng alam donya. Tepuk tangan untuk regu B. Semangat iki regu B iki. Ayo regu kluthik iki. Selanjutnya ayo regu C nggih. Ya regu C. Menungsa urip teng alam donya. Iki lumayan kaya wong ngamuk-ngamuk iki. Sedaya menungsa urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Ora usah. Jenengan tingali tangane kula. Nek ngene berarti wayahe nyaut, nak boten berarti boten. Setuju? Do you understand? Iya sapa? Yuk, menungsa urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungsa urip tinitah padha. Ayo. Banda donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani. Gak ngono. Kok iso ora grewes iku lho. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong batur. Kaya wong batu. Kaya wong batu. Kaya wong batu. Kula wong sura. Kaya wong batu. Ngono ya ngaku. Dikandani wes dikandani orang grewes. Sallu ala Nabi Muhammad. Shalawatan nggih. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairadai. Monggo. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairadai.
tepuk tangan nih. Oke, sajane sing apik niku langsung Bu, ngene lho Bu. Usai ini marhaban alan wasalan marhaban ya khairata. Iya, ngono lho. Kita baleni pisan meneh nggih. Mungkin langsung tepuk tangan nggih. Pokoknya sing tepuk tangan kula dungakno iso budal haji. Iso budal umroh. Sawahe turah-turah. Sing ora tepuk tangan. Penting urip lah. Sing ora tepuk tangan wajahe metenteng kaya wong lanang kuwi. Iya bapak-bapak lho wajahe metenteng sedaya. Ayo. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jatal Husaini. Marhaban alan wasalan. Marhaban ya khairadai. Lah ngopo kok ate ditambahi Bu, mangke nak mantuk Bapak mboten saged tilem dalu cekel bun-bunane marhaban ya Nurul Aini. Bene tambah disampluk jenengan. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anak soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Oh iso iku lho. Napa? Kedereng. Niki tetep lanjut terus. Kuat tenggene mriki. Nggih wonten mriki mawon kula mantuk. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Apa itu? Kok iso apa itu iku lho? Pengajian, mugi-mugi barokah manfaat. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa, tak dungakno. Wis pokoke sehat. Sing tenggene mriki sampai mantun donga, mugi-mugi angsal sedaya keberkahan kebaikan sedaya sing jenengan pingini diijabah kalih Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Allahumma ishfi anta syafi wa'afi antal mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine kathah halal barokah. Amin Allahumma amin. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas kirang sopan, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.